komplit ana kambing guling. Lho, gitu. Nek sampeyan kambing guling ora gelem kambing gulung. Kowe nek wedhus gulung dipangan. Lah suti. Bar mangan kambing gulung setruk e. Terus sate ayam, ya ta? Aku akeh banget lho. Pancen ngene lho, pun dadi unen-unen seniman ki nek mulya ya kaya raja, nek sengsara sak ngisore kere. Yen bengi niki mulya. Wah, mulya tenan. Darane ditari. Urung unjukane ngersake napa, Bu, Pak, lho iki to. Wah, jeruk napa teh napa jahe. Lho, aku wis tak titeni nang daerah Gendingan kene iki mesti kopet. Ayo Gendingan ki sesuai karo hari ini apa? Apakah arti dari gendingan? Per huruf apa suku kata? Per suku kata. Suku kata. Gen. Genah ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Darmin kalian Ibu Sutarmi. Leres. Heeh, terus dipun nikahaken keng putra putri Mbak Fitri Samianingsih apoteker. Nggih. Kalian Mas iki Alif Abdullah Munir SPD. Nggih, terus terakhir ngancik ing acara hiburan gelar wayang kulit dalang iki Bayu Aji dalah sederekipun kembar Gareng saking Semarang. Masa ketut ya. Edian kok. Wis kadung kene iki awake gobah lara kabeh. Ngenteni nyatane lah ngopo lara kabeh? Ngenteni mbok jak ra mbok jak. Ya alhamdulillah Pak Darmin iso nemokke kula karo panjenengan. Mas Gareng, gandeng niki ujube mantu sadurunge ngaturke lagu sing werna-werna, niki tak ngaturke lelagon sing jumbuh karo kahanan. Cocok. Menika Dandang Gula Sidawasih mengke langgamipun Setya Tuhu. Oh nggih, nggih. Aku tak nyuwun tulung sing putri anu sik Mbak Eka Prihatini sih alias Mbak Eka uget-uget. Ayo. Nyedak ana Mas Gareng kene, Nduk. Monggo Mataram, monggo. Turun. Ayo. Larang disampir larang ampir Selamat malam Nduk Eka. Inggih, selamat malam Biung Mbak Yulimbo. Alhamdulillah aku karo kowe nuwuni dawuh Bapak Darmin sowanana gendingan widodaren Ngawi ya, Ngger. Pangestunipun saged nderekipun panjenengan, Biung. Nggih. Iki kagungan kersa apa, Pak Darmin? Nggih, menika apa? Peresmian gedung apa piye? Kok peresmian? Iki jane melek apa merem ket mau kok. Anu nggih, dicaranipun menika mantu. Nah, mantu. Lah kula nyawang niki omah gedene kaya ngene karo peresmian gedung pertemuan ngono. Oh, iki daleme Pak Darmin. Lah nggih kados gedung pertemuan. Kowe ngerti Mas Gareng? Panjenengan ngertos mboten mantene wau wah dilenggahke ning dhuwur kono mau. Lah, aku mau timbali munggah rono foto karo mantene ning kono kae. Wajan. Kaya ning negara Ngamarta ya. Mula diarani kaya omahku manten kuwi raja dan ratu sehari ya bengi iki lho. Nggonku ya ngene iki Pak De. Apa? Pagupon ning dhuwur omah. Mula nek sing jenenge wong manten kuwi ya raja sedina, ratu sedalu. Gitu. Engko nek wis mantene rampung mlebu kamar, lah kuwi maratuwane wae nek mlaku ora kena mbrebeki. Metu ngarep kamare kudu mlaku sing alon-alon. Ndak mbrebeki mantene. Kok beda karo maratu aku ya? Lah ngapa? Aku kae malam pertama maratu aku lewat ngarep lawang iki ndang geti-geti. Kok ndang genti-genti. Kamare gentenan. Kamar maratu aku kuwi gentenan ngono lho. Wong kuwi jane ora tertib ya. Lah wite napa kamare gur siji kok. Tak go malam pertama iki maratu aku lewat ndang geti-geti. Lah mbok mantune iki ngalah ning pos satpam apa ning pos ronda. Maksamu manten kecekel kowe. Ora tanggap ya, Kak. Nggih, Pak De iki ya ndek bojo. Lah ya duwe kuwi wong lumrah kok. Bojomu ya. Apa maksamu kaya ngene iki ora ono sing kolu ngono. Ya maksud aku nggenane wong ya kesik ketok enom ngono lho. Lah ya arep kaya bokong dicet nih ya tetep duwe bojo to, Kak. Kok sik bokong ki wis bentuke ra nganu lho kok iso dicek.
Ya tetep duwe bojo to. Kuwi anggere wong wedok yang pawakan sak dakel jati omongane atos iki. Aja ngono ta. Lah wong ngono ku duwe bojo. Duwe. Aku ya gur tekok ya duwe bojo. Duwe. Ya wong. Ya udu. Ya genah wong kok. Ya kaya menggenake kok. Kayak turunan cempe. Bude garangi hebat loh. Hebatnya apa, Kak? Wah, gede dhuwur. Oh iya. Lemu putih nih kok. Oh, sikile papan to. Iya. Kuwi ben pas nuntun sapi. Iya. Aku pemora kesuwen ra melu kowe no aku mulih. Aku saking kangenku karo Bayu lho, tak rewangi kaya ngene kok ngene. Aku ki aku jane lewat dalan kene iki ana sing tak traumani lho. Apa Mas sing trauma? Tlatah nggon batingan kene iki. Mantingan. Aku wis tau kebating-bating ning kono. Wis saiki wis halus dalane kok ya. Mobilku remuk ning kono ning cedhak pos apa ketimbang kono. Kak. Dalam. Kowe omahmu lak cedhak tlatah kene. Cedhak kula mriki. Sragen kene iki pira wene to? Nggih. Seragenmu ngendi to, Kak? Sragenipun kok kula Sukodono, Biyo. Sukodono. Sukodono ki apa kecamatan? Kecamatanipun Sukodono. Kelurahanipun nggih Baliharjo. Kelurahane? Baliharjo. Baliharjo Sukodono. Terus dukuhe? Dukuhe ngendi? Dukuhe nggih menika jumbleng. Nah, kowe nek pengen ngerti sinden weton jumbleng ya iki. Mula ya wujude ya ngono kuwi. Mula ya omongane kaya telek. Ngelokne aku telek. Aku ora ngelokke wedine kowe rumangsa ya alhamdulillah. Terus arep mbok padane aku sinden saka telek. Telek nggon kuwi nek nggon karo nggonmu beda. Kok iso? Telek nggonku nek biasane telek nggonmu lak ora enak ambune. Lho, tak omongan. Telek apa sing enak ambune? Tur telek ora mambu. Kok sing tau arep teko sing apa? Telek apa sing enak ambune apa telek sing ora mambu? Telek sing ora mambu. Ngono lho tak. Bocah iki yen takon alon wae rasa kemrungsu. Nah, cepet, kudu cepet. Telek apa? Sing ora mambu. Iki sak umur-umurku kabeh telek kuwi mambu. Ora iso. Kok ora iso? Ora iso. Telek nggonku ora mambu. Telek apa sing ora mambu? Apa? Telek dipoto. Kok wong kok seneng men moto telek kok ya. Lah wektu moto ki apa ora mambu? Mas Gareng. Foto telek. Telek karo bakmi goreng enak ndi? Iki meneh iki lucu pertanyaane. Yo enak bakmi goreng. Oh, berarti wis tau mangan telek. Mergo iso mbedake. Loh, lah kaya ora kelingan genah kae sak petutuk kembul karo kowe lho. Mangane bareng kowe. Wah, aku bakmi karo telek. Apa ora ono sing dirembuk liyane telek? Ora ngene yo, saiki nembang sik. Ngadeki nembang ora ngerti. Ayo, Mas Gareng tak aturi makili mantene lanang. Dandang gula Sidowasih makili Mas Abdullah. Ya, kula roman kali Mbah niki. Kowe gandrungan karo Anane iki. Ayo. Aku nembange kudu ngati-ati. Kudu swaraku tak apikke. Mergo ditunggoni vokalis Gigi. Sinten? Iki Arman iki. Oh, iki. Kale. Ayo ditembangi sik. Monggo. Sidowasih Mas Gareng gandrungi Kak. Monggo. Ya Mas Gareng. Monggo. Madhep rene to. Ya cara mono madhep rono lagi ngerti pemandangan. Oh iya. Madhep rono ya gumuh aku. Maksudnya wong ayu. Pamintaku. Lah ya arep njaluk ning wong ayu. Ya, ya wis. Meh padha sale. Pamintaku. bayangne aku sok bocah kaya percil. Nimas Sidowasih. Lah umpet wae kok roman ki sing tenan. Sing wedok ki anteng ngono, dadi sing lanang ki men ora gila. Ayo. Karo bojone kok gila. Yo. Nimas Sidowasih. Aku sok mbayangne. Apa ya? Aku cilik cendik ireng ngene bojoku putih, so anak-anak kaya telek cecek berarti. Iya, ireng karo putih. Ano, ayo. Kakang Mas. Apa yai? Omong sik aku yo lali. Atut runtuk. Wis tuwek, lalen, tekok ora. Aku urung lumpuk iki aku. Atut runtut tansah
reruntungan. Nggih, terus Mas Gareng, wajahmu selalu teringat di hatiku. Pipimu nan indah, hidungmu yang mancung, bibirmu pink dan matamu dhewe iki. bahasa iki Indonesia. roman kok malah padu iki piye to jane? Puisi bahasa Indonesia kok. Nek ya ora mata-matake karo bojone kok Lah mata. matai bahasa Indonesia ne apa? Nek Nek netra ki basa Jawa, tuwek, lalen, ngeyel kok iso kandhani matanya. matanya. Matanya kira. Ayo. Ben tak jak omong terus ben lali. Ing sarina sawah ngine. Hop ganti Kang. Iya, Nduk. Nano. Datan kingkang serambut. Iya Kakang Mas. Sing di omah ana apa ora? Ada roman karo. Kek njaluk kono nggo mangan bayu. Kok kaya wong picek. Ya jenenge sing roman ki sing romantis to. Aduh. Lah piye pamane gandengan. Nah, gandengan sing apik. Ya, ane kan Kaya wong giling kualik. kaya wong Kualik ngomong. Gula Jawa. Wong kualik kok sok. Kualik. Kualik. Lah ngene ya mbok setahun ra dadi anak. Lah ngapa, Mas? Lah bulet bae. Ya Kak, tutuke Kak. Menoe. Ya. Nggih, ampun adoh nggih. Ya, heeh. Padha dene ya ani. Yes, omah niku kedah serasi. Iya. Yes, sing wedok pekok lanang pekok anake budrek ya. Ya. Nggih, lamun. Aku nek wong lali kok seneng rumah aku. Aku- Lamun. Ya. Lali virus lali. Ya Kak. Lamun adoh. Iki nyapa to? Ora roman ra patheken ya. Ngapa ta? Kowe iki ngapa? Wong tuwa dibanting ngene. Susah nek pamane pasangan gak serasi ngene lho, kudune saumuran apa piye kok karo mbah-mbah ngene iki aku tak Ora kayang apa. pisan. Lah mbok wis karo srondeng kuwi. Wis apa kuwi? Son kuwi. Sapa serundeng? Iki wis gampang masuk angin. Ayo. Mengodlok nuntune jelo tok lho. Alon wae to alon. Ayo. Lamun adoh caket mring ati. Hop, ganti Mas Gareng. Iya. Iya cedak. Yen cedak Wah, anak iki kelingan anak sing kok aneh-aneh kelingan. Sing koke. Ayo. tansah mulat. Hop, saute Kak. Sida geneping telung kasun aku mendem ki lho. Salah bubuk dhewe kok. Menoe. Ayo. Sida asih Mas Gareng. Do mimi lan mintuna. Eka. Hayo bareng Kang Mas ana tepi Nonano. Yuk. Dam situasi Khususnya tak dukumbo cah lho. Ayo kok dhuwur. Monggo langgame setya tuhu. Ya Nduk, Nduk Eka diwiwiti. Monggo. Ya Nduk. aku kan setya satu
lestari ya lanjut mugi antuk Mugi-mugi temanten kekalihipun pinaringana kesehatan, pinaringana wahyu saking Gusti Kang Nyipta Jagat. Ora sah tiru sapa-sapa, tetiru dateng Pak Darmin kalih Bu Sutarmi wae Mas Gareng. Leres kanca bergala tumraping rumah tangga manten. Nggih, heeh. Mas Gareng, niki mulai pilihan pendengar. Mergi niki nawala sing dugi dateng kula kathah sanget. Oh, ngaten. Nggih. Ning kula anu kok wis niteni kula anggere sewaning daerah Widodaren niku mesti napa penyune gending-gending sing klasik ning nggih niku ora mung klasik wae bakune sing sepuh ya diaturi sugata sing nom-noman ora ditinggalke. Leres dadi kabeh sami-sami menikmati. Niki tak anu dhisik sing klasik riyin. Mbak Yu Cangek, Mbak Yu Limbuk nggih ing panggung ngaturaken wilujeng dalu. Oh nggih wilujeng dalu. Mugi tansah sehat sedaya sak rombongan. Amin. Nyuwun pangapunten menawi wonten wedal nyuwun gending pangkur Palaran. Cocok. Minggah dandang gula Palaran Slendro Songo. Cocok. Kapurwaken bawa pocong garingan lajeng gedhok ayak-ayak srepek. Waduh jane lak tenan dalang manten saiki. Nggih, Palaran Pangkur dandang gula paripurna matur sembah nuwun saking kula penggemar Mas Bayu Haji Pak Sukiman Banyuasin Karanganyar Ngawi. Oh nggih. Oh nggih. Yo iki dibawani pocong garingan. Nggih. Aku tak nyuwun tulung sik Mbak sapa ya Mbak Fahmi jumeneng rene nyedaki Mbak Eka kene. Engko dom loro palarane. Nggih. Cocok iki. Engko sing pangkur sapa sing dandang gula sapa kono didum dhewe. Nggih. Aku kok sik aku rumangsaku kok kowe pancen senengamu nglumpuke sijen cilik-cilik kene iki ya. Lah piye to Mas? Sijenmu kok kaya bonsai kabeh. Meringkil-meringkil. Cilik ning tuwek. Oh ya. Wah senengane kok aja perkara wujud nggih to. Wong iki aja sok kapusan wujud ngono. Lho wong aku ki mung takon kok. Mboten nggih Pak ya. Sabar ya Bu ya. Arep cilik ning rezekine dhuwur, rezekine gedhe. Oh aku
ket mau ket sore takon iki sindian apa paut. Jenengan ki aja ndelok bonsene. Apa? Delok oyote. Lah, ya ra. Oyote yo cepat kabeh. Loh, sing marai larang niku bonsai lak oyote apik. Oh iya, mergo werna-werna iso dimodel piye-piye. Nah, bonsai cilik tapi larang iku. Iya, oyote iso dibentuk love. Kadang oyote dadi nek kentose barang. Paling dibongkar isine rayap tok. Yo, bawa pocong sik. Sapa ki? Mbak Fami. Mas Gareng bawa pocong. Apa apalane? Yo terserah. Ngelmu iku. Nah, kita. Ngelmu iku. Iki Mbak Fahmi niki enten wajibe tali asih 100.000 didum wong loro. Ayo. Nggih matur nuwun. Nggih, Gus. Menika kan Jenengan kali. karo Eka sing palaran. Heeh. Nggih. Terima kasih Bu Fahmi. Sing bawa aku. Niku dienggo sing palaran tulisane. Oh. Sing bawa Ora eneng, ora enek tulisane kok. Bawa ki bonus. Ayo. nembang sik ki ora entuk saweran. Anu, ayo. Tak terima. Jer Basuki mawa beyo. Jer Basuki mawa panas kuwi kok. Aja nesu ta. Ayo. Kelakone kanthi laku Anu. Swantene dibat. Sae. Sae entuk 50 kok. Pak De Gareng swantene sae nggih Bu Fahmi. Nggih. Pak De Gareng sae nggih Pak Bu swantene. Sae. Pak De Gareng sae nggih. Sae. Sae napa sae? Sae. Nggo Eka diangkatke. Nyapu Aja ta. Ngapu kok. Ayo. Lekase lawan kas tegese kas nyantosan. Langsung serpek wae aja ayak-ayak nggih. Serpek songo. Ayo. Tibono. Nano. Setya budya pangegesing durakara. Mangkur sik.
gula. Nggih. Irama sira rada gagah Mas nggih. Yo Kak. Anon-anon penari latar elok tenan ya. Ada semora ari-ari. Nggih. Susah lho, susah. Nggih, terima kasih wis diaturke niki wau palaran Pangkur kalih Dandang Gula. Matur nuwun Mbak Fahmi. Matur Mbak Fahmi. Nggih, Mbak Eka lenggah kono sik. Nggih. Begogok kono sik, Nduk. Yo diselingi Mas Pandu melangkah ning nggon kendang iki tak ngaturke beksan lengger eling-eling Banyumasan. Sing joget Mbak Gentari, Mbak Dita karo Nduk Ayu. Wah, lah iki. Mengko ben di anu wani to. Diamping-ampingi Mas Gareng. Penari wani to. Ah iya no. Monggo yo diaturke saka saran. Monggo eling-eling Banyumasan. Monggo. Yo sa, yuk. Yuk, yuk, yuk. Yo nang kiwa kotak ini ngaku sik. Mbak Suci sing suci ndenan. Nggih. Yo, rakasa hoya hoya.
Matur nuwun. Nggih, ayo kari ngono sik, Mbak Eka ya rene. Oh. Ya. Piye Mas Gareng? Ya terima luwung. Ya iki nganu corak baru. Nggih. Merapi panggung Ki Bayu Aji ana tarian Lengger Trio Dak. Apa? Trio Dak. Trio Dak ya. DAG. Lha apa kuwi? Dita Ayu Gentari. Oh nggih. Lho, penari iki wis stop ngene lho, bar joget sak botol entek. Yo Lah haus. wong jenenge wong ora aja nganti ngelak to ya. Kaya pitik jago diduwe kanggo Ade, banyone. aku yo pengen menari ngene nek cara kaya Ayu ngene Lengger Mbak Dita Gentari. Nek aku tari apa patute ngono? Apa ke? Aku nek nari ngono. Tari apa ya? Tari bebek. Oh yang ngono ya apa wong cilik ngono. Mas niki enten awala Mas Gareng. Napa Mas? Saking Busri Gareng sayur wali kukun. Wah. Asmane ya Busri Gareng. Lho enggak semi karo aku iki. Nyuwun lagu setunggal ninggal katresnan. Kaping kalih dina minggu sing tak tunggu. Oh ala lali janjine. Nggih. Nek disurat. Lah iki tulisane ya ngono nggih. Dina minggu sing tak tunggu seragenan nggih. Nggih. Kaping 3 pamer bojo dangdut nggih. Ayo. Lali janjine sik. Monggo. Sing nembang Ayu iki. Ayo didum loro no. Oh karo Eka. Oke. Monggo. Nduk Ayu sik. Sing anu mbukani langgam terus engko digawe rama seger. Monggo. Ya Nduk, diaturke. Monggo. Ya Nduk. joget ayu sik. Ayo nyopek yo. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ajak ning tawang mau. Nganti lingsir srengenge.
sing ora teko. Apa? Arep golek dalang liya. Eneng apa to? Lah masa ayu dijeglek der aku blok iki. Coba bisa Jelas, ya. jelas. Anenan. Oh iya Kak. Tutuke. Jan-jan Yo. kowe nang endi? Agar ayo. Agatmu tak nyupiani. Yuk. Atiku sujana. Kowe kencan karo wanita liya. Penak katon ngeten iki lho Pak De. Sing gendang TLK. Apa? Telek. Yuk Kak, kowe nembang coba ge dijugeti. Ayo, yuk. Piye ngono iki piye? Anenan. Ayo. Nisen-nisen aku to. Boset to. Kuwi unek-uneke sapa to? Aku omongan karo sing njaba kono kok. Iki lho, ayo. Padhe karo Nane no, ayo. Sing joget ben ayu. Ayo. Nane ya jam-jane kowe nang endi? Awakmu sajak nyupiani. Hop. Penak. Nyok gandeng jenggelenganmu pas 50. Ada nuwun Pak Bayu. Wong ayu penak lho. 50 Pak De. Dah dipaske selawe din. Ya, Pak De. Ayo Kak, ayo. Golek Pak De, golek pas ini. tenan ya. Ini duetku, ya. Dah, ayo. Ayo Kak. Jan-jane kowe nang endi? Agatmu sajak nyupriani. Alah, mboten pas. Ora pas. Alah GOK. Apa? Kok Kok seto? Kok nesu apa? wis bola-bali ngene iki lho. Ayo, Aku- nanenan. Ayo Kak. Aku ngerti yo nggawa pembedhuk dhewe aku. Ayo baleni. Ayo lali Jan Yuk. jine kandane alasane. Sapa wong sing ora gelem? Mboten saged, Pak De. Esu. Esu ki apa? Aja nesu. Ayo su. Aja nesu. Wis pancen ora iso jegleng ya. Jenenge wis umur ya. Umur Pak De, umur Pak De. Aku ki wis ane iki wis aku wis ngempet mbok gawe anyel. Aku ki ngempet mbok gawe anyel. Aku ki ngempet. Baksoku kelon pora kuwi. Ora. Jenengan kok bahagia ngoten niku napa to, Pak? Bahagia piye? Sedih kok bahagia. Ya aja lah. Nggih, engko ora eneng ijole. Makasih ya Mbak Ayu karo Mbak Eka. Iya. Nggih, makasih lenggah ini. Oh,